Supote Sitolaras. Yo. Boy. Tiba aja ning JTV. Ketemu Kang Abu Nawas ning kene wae yo. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Lah iki sing garai lah iki ya. Ala umuri dunyawati. Lah. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahirabbil alamin. Aku ngene iki drudeg. Sumpah drudeg. Ringet. Anggit teh sana kok drudeg karo aku wong aku padha lanange. Lah suaramu ki lho wedok. Lho kadar suara sampean wedi. Oh ya ya ora wedi ya sajake. Aku mek kuwatir ditantang grogi ngene lho ya. Gua sini kamera iki jumlah sini aku iki lho kamera iki lho. Saman kekete grogi karo aku tak wara karo Cik Wang amane. Endi sajake Cik Wang yus karo aku yus ngene kok. Soalnya Cik Wang karo aku kembaran. Hah? Iya ya, saja. Pangapunten Romo, ya Allah, paring pangapura Romo. Ya saja ingin, iki mau sapa embo kembar pundi? Sapa embo kembar? Lah iki aku iki anu Bu, Pak, embo kembar iki pundi, Pak? Aja tukang ngomong lho, aku ora tahu. Lah tekan embo kembar iki ibarate tuku rokok apa tuku apa lagi saja pikiranmu reno-reno. Lah ning embo kembar aku ki mau wis balik pindho. Wah, lah iki kaden sangune ning saiki. Aja kate ngapes-ngapes karo sampean lho. Ya lah terus tak kira maksem iki kaget ya anak. Pak Dalang aja kayak ngomong. Badan. Dalang iku makan sate nyeret-nyeret aku asline ning embung kembar. Wis aja rame-rame. Aja rame-rame nek sini nggo iki lho bojo iki lho. Ya saja wani piro? Ya wani sak metu. Gusti paling pangapura. Nggih. Es saja aku nek karo Nek awan mau jamil saiki tak jemu jamilan ning ya ora gelungan rambut pancet. Wis tapi ora ngopo? Nek awan iki jamil, dalu jamilah, tetep jamilah wis. Se apa? Sekali jamilah tetep jamilah wis. Lah apa nggih Mas kameraman? Tetep jam. Es, iki mau dirasani karo yogane iki lho. Karo lek to, sampean arepe ditantang duet. Duet apa duel iki lek to? Duet. Gua ditantang gua pojok jago ini ya ning jawel kok ning iki aku yo lali ya suaranya jek kok kamu gagal kamu ngomong ayo bro arep nembang ngopo sampean diaturke karo yoga-yoga Sita Laras arek gue selangsung jaluk judul karo lakon apa ngono lho ya jaluk apa aku mas ya sarip sarip oh sarip wis mati gak ono oh iki setuju sarep napa mboten Pak? Si, tak takoni si. Pak, Bu, jenengan sing rawuh niki kersa sarep napa mboten? Mboten. Si, tembang-tembang. Si, saiki awake dhewe khusus ning kene iki paring pangipur marang bapa buang. Saiki umpamane kowe dadi saripe aku dadi londok dadi lurah gedangan nang kowe saiki. Aku wani mari dadi sarep sih. Ha, yo, kanca-kanca, Sita Laras, ceko. Aku orang mati mbok lecek kurungu suarane sih mbok senajan sarip mati ping pitulas lecek mbok seono nak tetep sama ndak kira mati iya mbok minangka pandurungane Riko ya mbok sih tak terima ya mbok iya nak pokoknya sih mbok seorep sampean masih dipateni ping pitulas nak iya mbak tetep mari mati orep mana nak iya mbak masih dipateni tetep orep ya mbak iya nak sing orep apaan nih mbak ya mbak wes pikir dewe lah mbak sarep aku bakal ngelawan bongso alondo mbak ya iya nak ngati-ngati ono ngumah anggeni Riko
Antenono anakku Sarip ya, Mbok. Iya, Nak. Umpamane ana lurah gedangan rene, takon pinakon marang sira ya, Mbok. Jawaban kang bener ya, Mbok. Sarip tak metu sik ya, Mbok. Engko ana lurah gedangan model rene. Aja metu metu, Nak. Heeh. Sik, Sarip tak metu sik, Mbok ya. Metu bareng biasa, Nak. Boy Sarip. Iya, Nak Sarip. Pirang-pirang bulan orang mbok bayar pajak iki, pajak e sapa sing ndak? Aduh, kate Mbok Sarip bayar. Meneng. Iki lurahe. Lho, lurahe. Tak kamblengi meneng ae ya. Lho, ya ndak. Sisa ndak oleh bayaran aku sing dikamblengi ya, beok. Lah ibaratnya aku lurah gedangan ini lho. Oh ya ndak e sepurane. Rawani. Oh tak gawani gendere anu duwe anu lek to ya. Alon-lonan lho. Pokok mencul didik lho ya. Iya lon alon terus digetno. Eh. Mbok. Iya nak. Riko tumekane tumetes sing gede kaya ngene sing ngebuki sampean iki sapa, Mbok? Sing ngebuki nak lurah gedang. Yo, Mbok, suarane kok ana cengkoke sampean iki, Mbok. Lo kates, Nak. Iya, Mbok. Aku anggene lunga iki mau ora ngerti sampean sampe tumetes pipise sampean koyo ngene, Mbok. Iku mau aku sing dikepuki sampe kepeyoke, yo kudu ngoyo pipis aku, Nak. Iya, iya, Mbok. Wis aja kuwatir ya, Mbok. Awake dhewe saiki ana nggone bapak buang ya, Mbok. Iya, Nak. Siji kanggo ngibur khususipun warga Karangsari ya, Mbok. Iya, Nak. Nomor lorone aku nyumbang iki nak rancik wang, Nak. Iya wis, Mbok. Aja dadi atine ya, Mbok. Ya ndak, semoga aku iki dadi dulur karo cik wang ngono. Apa aku dadi lurah gedangan mana iki, Tristan? Ya ndak sida wis, Nak. Ndak wani. Tak gua puit nang dari dakar. Orang lelet tiga puit ya si tope ya aku nak. Iya wes mbak. Sampean singgah bui lurah gedangan ya mbak. Iya iya. Ah wes mana ngoma? Hei lurah gedangan. Ojo melayu gue ojo ketang girang kembuyu ya. Iki loh Sarip. Iki loh Sarip bakal ngetoke ucus diko Sarip tambah osok. Oh,
ketinggalan ni zaman kuno nalikan ni wong Jawa dijajah wondo ana jagoan melora ya opo lo sarep ing dusun tambah oso lurah gedangan kok jadi londo belakonan ngantek londo pindai sewenang-wenang nangge pacet boe sarip dikepui sarip lat primo lurah gedangan dipetani yen sarep gawean ne pacet mali cili diwenehke fakir miskin ojo ditiru iku sandiwara kuno critane lodrok yo sarep pak mbok si mbok kemudian bo, aku sih tak bo. Ayo bo, berbuah bo. Bo, itu hasil kawan pelupu maksudnya lurah gede. Es, gue juga sampai ngompol ya. Es, iki ya jangkep ya. Ah, engkang dibun ostani campur sari ini, kiki campur sari ini jangkep lengkap. Dangdut konten, lu turukin gianten. Campur sari ini langkame gianten. Es, jangan gayeng tenan. Dalam menikah, sesuai dengan Sita Laras.